Mas Ki. Piye? Aku ndek pitik apik pitik pakoy. Lah kowe iki bakul lemari apa bakul pitik? Ya bakul pitik ya bakul lemari barang. Lagi ndelok pitikmu kaya apa? Ini ya. Ini. Enggak ya. Jenis apa iki? Jenis pakoy. Ngono kuwi? Ya. Lagi lemarimu kaya apa? Ini, tak spill. Endi lemarimu? Ini. Lah iki. Kuwi ki lemari apa ngono iki? Lemari sliding 2 pintu. Lah regane pira? Regane 2.400.000. Lah kayu apa ngono iki? Kayu jati to. Gek endi jajal dibuka kaya apa? Rene. Nah, tak ngene iki. Lah ngono ki enek lacine? Sap-sapan, enek lacine bareng, nek wengko anu dhuwit ben gak lali dek kene. Lah gek sitoke nggonan apa kuwi? Sitoke iki nggih baju. Nah, nih. Gek ngono iki gratis ongkir apa ora? Gratis ongkir se-Jawa Timur, Jawa Tengah, barang sampai baru dibayar. Oh ngono. Lah cara pesane piye? WA. Oh ngono. Ya. Gek nanti didusin pitikmu salah kademen wingi kok. Ya tambah kademen ta nek didusi. Oh ngono ta? Ya.